Ayo panitia monggo yuk. Mbak Mil, ayo masuk ya joget. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah gemuyune, tresno lan kasih sayange Pak RT, karep atiku pengen dadi kancane. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kahadung tresno, nelongso rasane ngati, yen aku ora bisa melu duweni ora tresno. Foto Al-Alin Audio. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Weh, oh, oh, ah. Monggo Pak RT. Jambu alas manis rasane, iwas gagas jebule ana sing duwe. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kahadung tresno, nelongso rasane ati, yen aku ora bisa melu duweni. Monggo Pak D. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Ana sing duwe, sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kahadung tresno, nelongso rasane ngati, yen aku ora bisa melu duweni. Sampun lunas nggih jambu alas. Monggo Bu RT, Bu RW, Bu Lurah, Mas Kembar. Ya. Mas Kembar ya bener. Ya. Senajan kowe ngilang, ra bisa tak sawah, nanging ning ati tansah kelingan manis ati.
Monggo Bu. Ayo ayo. Semua. Warto. Oke, Bapak Warso. Apa aku salah yen aku keton? Apa anane? Matur sembah nuwun. Oke. Balikane tresno nalika biyen piye tenane apa aku salah yen aku kondo apa anane wong sing sandingku yen melu krungu pitenane asik kita goyang bersama si kembar yo ibu asik Matur sembah terima kasih Bu. kan aku lara kuat angko tatu ning ana dada beri rasane yen eling kowe angel tambani apa aku yen aku kondo apa anane neng ben melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku cita apa anane ceritane tresno nalika mbiyen aku lan kowe Terima kasih. Berkat selalu saya geng keluarga besar. Oh ponakan aja, ponakannya bapak kembar. aku lara kuat anggo tatu sing ana dada rasane yen eling kowe angel tambane Terima kasih matur suwun. Oke. Oke siap. Eja ini sini. Ya siap. oh aku salah yen aku kodo
Apa aku salah yen aku dino Apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe Terima kasih Bunda, thank you keluarga besar luar biasa. Terima kasih banyak. Berkah selalu ya buat mempelai bagus. ono ndodo jan aku loro sing kuat nyangga tatu sing ana ndodo bari rasane yen eling kowe angel tambane apa aku salah yen aku koco apa anane jaritane tresno nen melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku kita apa anane jaritane tresno nalika biyen aku lan kowe jaritane tresno nalika biyen saya rasake Ya, Bapak luar biasa. Sing kudu wis tak liwati
setunggal melih Kang Doli. Kang Doli setunggal melih. Pangapunten nggih Budi. Monggo Bu, cumeneng. Spesial buat kedua mempelainya yang di sana. Selamat berbahagia selalu. Barangkali mau nambahin lagi. Pak RT 1 ini. Ya, bukan. Oh iya Pak Bendara.
meng sliramu dawa ayu rae ning dina lan wektu ning ati aton ra bisa ilang kaya suwe rakaruan najan montan saanggadan aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak ati kepincut Soyo kawe kelo iku ra prayoga aku ora bakal ilang aku ora bakal mungkin yen durung nyanding sliramu Ayo Berte. ukuraning tresno dudu Lanjut, Mas kondo Sese. nanging lumiting Semua. asmara. Ayo panitia semuanya. Pak RT dua-duanya. Bonus Pak D. He, Pak RT, Bu RT ya. Monggo Bunda boten dicabut meleh. Dapet ye. Tari-tari. Bu RT 1. Pak RT. Kaya suwe kaya rakaruan najan montan saanggadan aku samar yen sliramu ra kelingan Kare Pak RT. Bagus dan yanti yo pisan semoyo wae aku tresno karo kowe Asik. ning atimu rasa gawe lara